pinter gak diridhoi Allah. Kaya apa? Ngene apa mboten? Modele tujuane kepingin diridhoi Allah tapi gak netepi menyang sunnah akhlake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kanggo apa? Ngene apa mboten? Ilmune iso ditujokno kanggo nggayuh ridhoe Allah. Lelakone cocok karo sunnah akhlake Rasulullah, tapi barang ngadepi karo sepadane sakarepe dhewe sembrono nggih gak duwe rasa welas sayang karo sepadane ya kanggo apa? Kita kira-kira telung perkara niku lho. Sing kadang-kadang niku sing kathah niku kula kali sama niku sing keserobot sing pundi niki. Sing nomor 1, nomor 2, nomor 3. Nggih? Sing kathah kalah niku sing pundi niki? Nggih? Mestine sing nomor 3, sing nomor 3. Nggih. Menyang Gusti Allah pinter nemen, menyang Rasulullah ya iso temen. Yen apa mboten? Tapi barang karo sepadane ya napa kira-kira? Hah? Mastatotum napa masyitum? Hah? Sak mampu sampean oleh iso ngapii napa sak karep, sak enak, sak sembrono sampean. Lho ukurane nek cara wong thariqah ukurane niku napa? Genah kon nang pangeran, genah kon oleh menyang Rasulullah, mek wis iso dibuktekno genah karo sepadane kok. Nek. Kon. Ingkang nomor kalih napa? Enten tiyang alim yeah. Sing pundi wong alim niku napa nglakoni elmune tapi awake niku mboten purun nularno, mboten purun ngaji, mboten purun muruk teng wong lintu. Kira-kira enten apa mboten kiai sing kaya ngoten? Nen, enten, nggih. Niki perlu ditakokno. Nen, nek oleh kiai niku nggak ada sifat koyok ngeten niku, nggih. Pancen gagungan niat nyimpen ilmune. Nggih. Ing mongko teng mriku niku wonten tiyang ingkang betahaken, wonten tiyang ingkang ahli kanggo nrimo niki ilmu. Nggih. Tapi modele niku tidak mau tahu. Kita bicarno sebodoh-bodohmu dhewe. Pokoknya aku gak melok-melok. Lah ngene lho. Nggih ta? Wong kiai alim sing koyok ngeten niku napa? Asimun wa mazmumun indallahi wa rasulih. Wong sing ketatrapan dosa, wong sing besuk diwada ana ngersanipun Allah, ana ngersanipun Rasulullah. Ya, yeah. Mboten kenek dadi wong kiai niku wong alim meneng-menengan iki mboten kenek. Ya. Yeah. Tapi sawalike nek enten kiai wong alim kala wau mboten purun ngaos tapi pancen sibuk karo awake dhewe. Ya. Yeah. Lajeng piyambakipun pancen gak ada kepentingan-kepentingan piyambak ing dalem angsalipun madhep dhateng ngersanipun Allah. Nggih.
Lah pancen uang niku mboten butuh teng awake. Mergo pun enten kiai liya sing sampun netepi dhateng kepentingan niku. Nah niku dipun jauhi napa? Uang sing koyok ngeten kala wau mboten napa-napa. Heh. Tapi nggih padha mawon. Kita nek kula angen-angen nggih, nek kula angen-angen ana kiai sing iso muruk tapi tebe niku kiai teng kampung Lintu. Lak saken sih kanca-kanca sing parek-parek niku, napa malih sing sepuh-sepuh. Lah nek pun kaya ngeten niku lho, wis enten kiai kok mboten purun muruk sing kaya ngeten niku termasuk kiai tegoan napa mboten? Nggih? Nen, ayo coba. Gita, sebabnya nopo selamete wong bodoh ni ku cuma si jito. Nopo, koribun bil ulama, sing pancen iso parek marki karo uang-uang sing so, sing soleh. Gita, lame pun parek karo uang sing soleh pun tak. Durung ngaji wis dikongkon niru. Ayo nggih napa mboten? Nggih ta, mboten kakehan omong mboten ngadepi kumpul karo wong saleh niku durung apa-apa. Durung buka kitabe wis dijak supaya niru. Wong ilmu niku perlu ditiru kok. Kaya apa pinter gak iso niru? Nggih ta? Lah mek pun sampe wong saleh niku ngetokno elmune, mboten ilmu macem-macem mboten, tentune elmune niku napa sing iso genahno nglungguhno wong sing endi genah lungguhe wong iku ndilok kemampuane iso nrimo. Gitu, sampun tuwek kaya ngeten lah ngaji. Jawa-jawa penangan di wong malaikat pun melok terus ngeten malaikat pati kok. Ayo nggih napa mboten? Nen? Ayo penangan di ayo sampean. Nen, kula kepengin ngaji kiai, kepengin ngaji nahwu, kepengin ngaji sorof, kepengin ngaji balaghah, kepengin entek umur. Nggih ta? Ilmune padha mek numpuk-numpuk panganan tapi gak kepangan. Gita masih tak kena kulkas di bosok. Gita pun saenten ni mawon. Gita joko ilmu Nabi Musa teng Nabiullah Khidir ya napa napa. Nipun niku hal attabiku ala antu allimani bima ulimta rusda pokok e pokok. Nah ni kau Nabi Musa teng Nabi Khidir. Napa Nabi Musa pokok e pokok. Napa kulo niku derek jenengan. Yo derek. Lame pun derek kula bisa manguruhi ilmu tapi ilmu ini mboten pang, mboten akeh, mboten titik napa sing jadekno pitutuh. Ayo wong ilmu gak sesuai ambil kepentingane nggih numpuk-numpuk dikrokot ular iya ta dipangan dioncek dipangan ngoten lho aja sampe disimpen niku bosok. Nggih, pun sing basa ini ku napa? Lingkungan. Sampeyan kali kula niku ngadepi urip penguripan. Nggih ta sing jurukno ilmu sorof, ilmu nahwu, ilmu niku niku. Ing mongko sampeyan uripe niku ten pasar. Mestine kula kali sampeyan niku ngaji napa? Ngaji ilmune pasar. Ya napa dadi wong sing sabar? Ya napa dadi wong sing ngeten lho. Kok ilmu sorof nahwu gak kanggo? Nggih. Oh ilmu. Nggih ta? Alah re. Mboten nalimaliman iki wong torekot genah-genahan. Ben? Ben ya napa? Nggih. Nggih niki lah. Wonten tiyang alim malih napa? Nggih. Enten wong alim niku napa? Boten patek semangat, boten patek giat, boten patek temen,
mek ngelakoni ilmu ni dewi. Tapi barang dikongkon muruk uang, nah ini kira, barang ngadepi uang, barang tampil wonten ing kedudukan formal, cek semangat teh. Niki kira-kira kathah napa mboten niki? Nen? Nen? Kathah napa mboten? Lho, ngeten niku mboten ngenteni wong alim, mboten ngenteni kiai, cilik-cilikan mawon. Nggih, cilik-cilikan mawon pun. Kira-kira kula kali sampean. Nggih. Mek sembahyang jamaah kumpul karo wong. Karo sembahyang dhewe ana njero omah. Kira-kira sampean niku pakeane niku genan ngumpul apa genan sing waktu dhewe. Nah, lho niki penyakit cilik dhisik. Nen ojo kiai nek dhisik, cara-cara misal dhisik. Contoh malih, eh? Mek kula kali sampean niku badhe tindakan nglencer, wong jenenge wong nglencer. Nggih, tentu wong niku napa? Kepingin duwe pakaian sing sae, nggih ta? Sing bersih tur necis. Nggih napa mboten? Pun. Mangke niki kula kali sampean niku badhe nglencer. Ing mongko sampean kali kula niku sadurunge berangkat nglencer niku ajenge salat zuhur kriyen. Kira-kira oleh nganggo klambi sing sae, sing anyar, sing necis niku dienggo sak badane salat napa sak derenge salat ben bareng dienggo salat. Nggih? Ayo coba. Lho niki bibit-bibit niki. Nggih ta, niki kan merembet niki. Nggih ta? Mboten krasa. Nggih ta, mboten krasa. Napa male nek wong niku dadi wong nok ngarep? Nggih ta, minangka figur, minangka idola. Nggih ta? Perlu tampil. Nah ini kita tambah hati-hati niki. Iya tak? Jadi koyok kula ngeten patut dipertanyakan. Nek patut dicurigai. Napa sing patut dicurigai niku? Napa kula niku mek sembahyang dhewe nenggo serban? Nen? Napa kula niki mek sembahyang nggih nenggo jubah sing sae? Engko aja-aja bareng teng ngarep sampean kula ngeten. Aja percaya kali kula sampean. Nggih, tolong mungkin sampean mantuk sampean rasani. Nggih, dan rimo kula. Nggih ta. Lho angel. Nggih, angel. Pun nggih. Pun.